Malas yang enggak.
Jalan-jalannya kayu bosok soalnya pakai pada bolong kabeh. Wis sing marai berpikirnya ngendo nih karo ngenyang. Gus, engko kowe kan marang burung ora mlebu di iki bae men ora negor kepenak. Langsung karo medun ngek kayak kowe mbok bakaran.
Jawab-jawab, Gus. Ada yang kayu bakar. Dijamin ning ngger kelas anu nang ndur siap ngono. Bekas Ora nek pekol-pekol ora masalah ora. Tinggal aja panen kecil bulu kena bolong garing. Ya kan ya lho kenapa aja temen ngakak iki lah. Ya cara ngomong iki pada ngerti nang kono kaki cita bareng ngono nyaras tako di sini ambil pang ya. Sing jelas kaya iki ya. Aku tahu tuku ngaring kidule nggone kae karang pule ngaring dalan sing alor. Dan nang ari kono wektune nyong tuku nune burungane kaki cari ngaring wetane nggone pabin, lo ngaring pinggir kuburan, lan nang ngaring kono ya tak kira di sawah kena ya kaya ono karo kae anu ngaring kidule wetane jarian to ngetan alor rumah sing kayu kulo dhewe ya ada barang kayu kuwi anak kelamang nek kayu kae dituku kena bosok menuju mendian garap mikine pabin sing kena sebon nang kok bae jarem penang bunga karena di jalan batu kayu gue nang ngomong ada aja. Aku soalnya tapi saya kayu ngger ciri-cirine aja boleh bakal. Gue ngono iki degere. nyong orang badan yang ini kita penasaran ya karena bekas goreng apa lu ya tambah ngajuk gitu nah batin dia wis pada main aja barang di perut itu belum potong dulu gendang apa dia mikir harus main di Kayu ora dulu lah. Bukan pada gede tetep aja bakal. Tapi barang itu pun jelala kayunya malah nunggu bejana yang care. Aku gombangan naik menganak kayu. Iya. Sampeyan tak genteni sebungkus ya, Pak? Sampeyan tak genteni sebungkus. Emoh. Nah, Kok jeruke loro? sebungkus tok lah. Emoh.